Bos Danang Jaya nih mas. Harapan bisi. Bos Danang Jaya. Kendangnya siapa? Jadi menor-menor. Terus? Duh rambut sampai mengsor supaya katoni seneng betalan anteng aja sampai demen sarina. Coba Bos Danang Jaya. Ini jalan kisah Danang Jaya nih. Kisah Danang Jaya ini. Apa sih lo? Pengen rambut lurus dibondi, Aduh. bedak toknya tuku mandi supaya katoni glowing dipandang ning laki bening angger dolanan ning ranggamani. Ampun baik kita mau wong lanang Aduh, wong wadon ya. ora ado-ado karo randaan lagi duite akeh. Hahaha. Duwe laki ganteng, gawe laraning weteng, sering pisan digawe buyang. Ning umah wis klianteng. Danang Jaya. Mikir anak wis gede, lega dapur larang kabeh, arep kapan dagang elinge. Mari dolanan wadone, ngertani masa depan, jangan nutuki nafsu setan. Pengen rambut lurus dibondi, bedak toknya tuku mandi supaya katoni glowing dipandang ning laki bening angger dolanan ning ranggamani. Bos Danang Jaya. Waras. Ari Bos Danang Jaya ini anak ning kene beli. Lagi piring akan di ngarep umae nok. Lagi nobar aku laptop. Ada uang sangat likur manok. Duwe laki ganteng, gawe laraning weteng, sering Apa sih? pisan digawe buyang. Harus kabel. Ning mah wis beli anteng. Yung beli ancang everywhere. Minggu mayu wadone kaya berokan. Mikir anak wis gede, lega dapur larang kabeh, Terus? arep kapan dagang elinge. Oh, kiamat. Mari dolanan wadone, Walah. ngertani masa depan, jangan nutuki nafsu setan. Wow.